Dene kedadehane manungsa arupi banyu bening kawastanan Komo ingkang mertapa wonten Guwa Garba. Guwa Garba ki apa? Apa? Guwa Garba ki apa? Weteng. Weteng kok dalan bayi iki dalan bayi. Weteng. Manggon ngarep malah ceblang-ceblung. 40 dina dadi banyu bening sperma mapane ning Guwa Garba. Guwa Garba ki weteng. Cah saiki lho basa ora patek paham. Lho diomongi Guwa Garba apa kok kene wis jawab weteng kok nang dalan bayi jarene. Ambuh. Wong Semar ki sanga tembung ismir perintah marang kebejian langkung-langkung perintah wonten ing kalima sada. Boten anamung ateges kalimat syahadat ananging lima ning kabeh usada tansah ngusadani ateges syahadat, salat, poso, zakat, haji saged nyembadani sedaya nipun. Dan nggih alhamdulillah niki grup Semar Kalimo Sada Indonesia ingkang tansah kula banggaken, ingkang tansah kula tresnani. Aku mang jane tuk ndokok kursi ning kene iki ngono rada gak plek. Sebab bagi perasaanku seakan-akan menyinggung perasaan orang lain. Loh, vokale leh dandani lho awit bar magrib teko ngisak. Gur kepingin diingeti gen patut gen enak kepenak. Malah kedang-dangan kursi sakmene gedene ora ketok bendas niki. Nggih, gak apa-apa ya Nduk ya. Wis ora apa-apa niat-niate ora dipamer-pamerke ya. Pokoke keling-lingan kursi ya ora apa-apa ya. Gak ketok barang kene ya Nduk ya. Wis pokoke bismillah. Saderengipun sinau bareng. Menawi nek sampun mangertos wonten channel YouTube kathah kula matur beto tembung sinau bareng utawa eling lan ngelingke. Sebab sak tembung-tembungipun punika nek wong Jawa niku asma kinarya japa. Semanten ugi padang bulan. Bulan sing madangi donya digawe papan panggonan kanggo ngaji ateges jiwane awake dhewe diatur wong jenenge ngaji ngatur jiwa sangka aturan agama atine gen padang atine gen bening pikirane gen wening sangka dawuh idza salukat qulub idza fasadat qulub. Nalika atine bening, nalika atine padang, nalika atine becik polahe raga ya bakal katut becik. Nek atine wis ketatrapan elek laku ning raga ya bakal katut elek. Ati iki nek wis eneng duwe iri meri dengki kancane sugih ngono ulate wis ra patek pandang tenan. Ngono kae. Ngono kae. Iki wong kono-kono nek wonten padekahan Tawang Anom nggih Tawang Anom. Lah nek sing plerak-pleruk incap-encep ngono kuwi kula yakin iki namung daerah-daerah mriko-mriko. Nek Tawang Anom mriki kula yakin luwih nemen. Kon pramila padang bulan iki sekedhik kula bahas sebab asma kinarya japa pangajape kanthi lelenggahan tolabul ilmi golek ngilmu sing dadekke padange ati padange uripe awake dhewe sing dadekke lakon laku tumindak becik mulya sing tansah beto
keselamatan dunya lan akhirate. Amin amin ya robbal. Nah, niki padang bulan sekedhik wau asma kinarya japa. Lah saiki balik yang awal eling lan ngelingke niku ya pangajabipun dadi ya japa sing tansah nglatih rasa khususipun pribadi kula. Wong sing beto tembung kula eling lan ngelingke kepribadian iki gen duwe rasa rumangsa ngrumangsani. Maksudipun eling ngelingke. Nek gelem ngelingke ya kudu gelem dielingke. Nek gelem ngandani ya kudu gelem dikandani. Iki supaya temancep eneng rasa atine awake. Lah ora kok seloke kok nek ngandani monggo ngeten. Masa dikandani genten nesu. Kaya kowe-kowe kuwi nek ambek wong lanang lak ya ngono. Nek ngarahke wong lanang, "Lho Pak, iki ngene ngono kae." Masa geden dielingke ontro. Model kaya ngono leh. Nduk. Wong ya teko. Nek ora teko mungkin ya gone wong pelat. Eling lan ngelingke. Lajeng beto tembung sinau bareng. Kene napa kula beto tembung sinau bareng? Nek secara napa niku pambiwara wau nggih maidatul hasanah utawa tausiah. Ning wonten mriki kula beto tembung sinau bareng. Lah ben napa? Tuwuh rasa ya rumangsa rumangsani. Jenenge sinau iku rumangsa urung iso. Nek mpun tembung bareng berarti ya wis ora neng sing dingarepke, ya ora neng sing dimburekke, rumangsa rumangsani awake dhewe padha sinau, rumangsa bodho kabeh. Pramila beto tembung sinau bareng gen temancep rumangsa rumangsani aja kegeden rumangsa. Ora kok seloke kok agek dadi BRT ngene. Iya. Kaya elok-elok. Kaya jus-juso dhewe. Agek dipilih dadi BRT wis kaya sak RT wis kaya kondang-kondang dhewe. Ngono kuwi ngrumangsanono. Arep pinter, sugih, S1, S2, doktor, sarjana, iso dadi RT, dipilih dadi RT, ning rumangsa rumangsanono iso dadi RT. Nek ora ning warga arep ngerteni sapa? Iso ditampa? Nah, saged ditampa. Berarti aku iki dadi RT, aku dipilih dimulyake ning kene dadi RT. Ning mulyaku dadi RT sebab ning masyarakat. Nek ora ning masyarakat aku ora dadi mulya. Berarti mulyaku gara-gara masyarakat. Pramila nek wis mulya dadi RT sebab saka masyarakat tansah ngati-ngati eling waspada. Saged ditampa. Wage iso dadi imam ngono. Iya, kaya elok-elok dhewe. Ngrumangsanono arep apal 30 juz. Wacanmu elok. 30 juz ki juz 30 tok ngono menawa. Nggih. Ning ngrumangsanono diangkat dadi imam sebab eneng makmum. Lah pinter dadi imam nek ora eneng makmum arep ngimami sapa? Cobi mangke mang tandes kene ngatine awake dhewe. Iku nek iso rumangsa-rumangsane iki ya enak kok. Masyarakat pa iso sugih ngono wae. Iya. Nyang tuwanggane kaya jak-jak dhewe. Ngrumangsanono wong sugih. Kok kaya ngamuk-ngamuk ngono malah.
Yo ben to. Oh nek ra diamuk ngene iki ya ora patek paham ae kok. Luwih-luwih sing manggon ngarep-ngarep iki. Alah. Nek gur sing ngamuk bojone ngono ora mempan. Aja dadi wong sugih ngrumangsanono aku sugih, omahku apik, mobilku pirang-pirang, turuku angkler sebab eneng tangga keteparo wong sing padha ora duwe sing dadekke aman ayeme wong sugih urip eneng kono. Kok ngoten nggih? Nek ning desa ki ning Rundo ngono kae. Rundo iki lagi aman, nggih to? Ya sing rundo-rundo ini biasanya lah wong sing rapatek duwe-duwe ngono kuwi. Sing betah meleki wong sing ora duwe-duwe ngono kuwi, Pak. Tenan kuwi, aku ora ngapusi. Dadi sing melek teko jam 1 jam 2 niki malah wong sing ora duwe-duwe ngono kuwi. Maling ngarep mara sebab eneng wong ora duwe jek melek. Sing sugih kono mau turu angkler ayem sebab pamarep dimaling ora wani eneng wong sing wong ora sugih ijek eneng kiwa tengene. Nek ra percaya sugihmu kaya ngapa wis golek kok walas gedhe kono ngedekno omah gedhe kono. Lah dibangsat wong tak omongi. Berarti napa? Amane ayeme wong sugih niku ora lepas sangka tangga teparone. Pramila nek sugih aja semugih ngrumangsanono ngelingono marang kiwa saged ditampa kaya rekam pamane ning kene iki yuh dikeki kursi empuk yuh dikeki wedang jahe yuh timbang ra kekombe diombe sik. Alhamdulillah. Yo aja peh kowe nggo empuk kam irkam. Aja peh kowe dikeki nggon empuk, aja peh kowe diceluk kiai. Ning rumangsanono kam. Pinter ngomong, pinter ngilmumu, oke ngilmumu dikokne manggon ngarep. Enenge kowe dikokne kursi empuk, eneng ngarep iku sebab eneng jamaah. Lah nek ora eneng jamaah kursi empuk, dep-depane degan, terus muni dhewe. Ngono terus kira-kira malah kaya apa coba? Lah berarti mulyaku eneng kene gara-gara eneng jamaah. Pramila peh manggon ngarep aja kemaki ngrumangsanono mulyane irham sebab eneng jamaah. Lah nek ora eneng jamaah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ora eneng wong cah cilik-cilik padha mara orang gila saged ditampa. Lah niku wau pramila kula beda tembung eling lan ngeling ke sinau bareng. Nyun sewu nek ngaji kalih Pak Irham minim 1 jam. Minim. Ning kok nek kira-kira gak betah mang mantuk riyen. Wong iki ndang mantuk malah beneran ya Mas ya. Nyun sewu. Ya saderengipun dawa-dawa dinudut wonten mriki tembung sinau bareng boten wonten awonipun. Ora nek eleke monggo tansah nambah syukur dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah pinaringan panjang, umur pinaringan ganggas, waras tetep pinaringan sempat, lelenggahan wonten majelis padang bulan sinau bareng pangajab napa Gusti Allah ngrojokaken ngilmu ingkang damel lakon laku sing nuwuhne kamulyan kanugrahan anggenipun gesang ten alam bebrayan langkung-langkung binjang sowan wonten ngersanipun pangeran niki hamdalah utawa syukur gak tak dawakno sebab nek kewengen mboten ki jenengan lan jenengan kur tengokne lah sing kaya aku kudu muni ngati-ngati iya nek kleru malah ndadekke dosa nek ogak pas malah ndadekne kleru. Lah ngene iki ngomong terus prayo meniren. Lah weteng luwe gur dikeki wedang tok kaya ngene ora ya. Oh tadi
Lamilaten beki sing baku disyukuri sing penting ganggas waras niku pokok Bu. Kula singgung sekedhik wong iki pokoke sing penting ganggas waras. Ora patek ndip dhuwit ora apa-apa nggih. Sing penting ganggas waras. Wong ki nek ganggas waras insyaallah ya iso golek duit. Nek duwite akeh nek ora ganggas waras tuwas entek ki golek ganggas waras. Seloke wae wong ki guru laloronen wae jane sugih, jane kalunge ya gedhe-gedhe ning golek gur lara wae. Sidane kalunge dol, mobile dol, sepedae dol, sertifikate nyemplung BRI, ki golek ganggas waras. Iya nek ganggas, iya nek waras. Lah nek bablas dunyane entek, nyawane ra keneng ditulung. Pramila sing pokok sing penting ganggas waras. HP ora iPhone, ora gumun, ora popo. Pengajian orang nggawa gelang lah ra pathekan. Gamis ora apik, ora pathekan, ora patheken iki ora gudiken ngono wae. Apa basane kene yen sewu. Nggih to. Kudung ora sandal dadi nguenek-nguenekke ora apa-apa. Cukup blusukan mangkat. Sing penting ganggas waras niku pokok pertama peparingi Gusti. Lah nek karepe ya ganggas waras, duwite akeh, omahe apik, cekelane duit, dolanan HP, bojone ayu, gemati, iso ngrumat, ora patek rono rene, ora patek rekoso, uripe enak kepenak, ora patek nyambut gawe. Dunyane sapa? Lawang sing direwangi esuk kerja sore mulih, esuk kerja sore mulih. Saben dina kaya-kaya nyambut gawe. Wong arep selapan pisan melok majelisan padang bulan wae lho. Asire ya tuku-tuku rokok jarum apa godang garam, sidane sing disanggur rokok SB lho, Pak. Karo jos. Mburi kuwi mang aku roh nek. Yen saya pokoke sing penting ganggas. Nek masalah dunya kanugrahan. Sugih kuwi gak kena diburu. Sugih kuwi ora kena ganti gayuh. Awake dhewe gur usaha. Sugih bondo donya iku kanugrahan sangka Gusti Allah. Arep dimodalno sak miliar niku nek jatah kere ya tetep ora iso sugih. Ling-eling. Sugih ki ning rumuse kok. Wong ki nek omah-omah umure wis 40 kok berbisnisane wis sukses, insyaallah dunya garek ngimbangi umur 40 niku. Berarti nek 40 ki wis sugih, insyaallah ya enak kepenak. Masalah dunya lho niki nggih. Ini nek umure 45, 50, 55 ngono kuwi ijek glidik wae. Ijek kerja nggon bangunan, kerja nggon ngene, arep sugih kangelan. Aku ora meden-medeni. Kangelan. Contoh, umur kene wis 45 teko 50, anake dhewe wis anyar rabi, sing cilik wis anyar kuliah. Lah nek ora patek di dhuwit sidane nyanti. Ora di dhuwit. Wis anake sidane sitok kuliah, wis skripsi bayar, ora di dhuwit wong perekonomian iki nyat guru ngono. Nek cukup, maksudipun tetep jupi Gusti Allah. Anak wis wayah rabi, rabek ke anak saiki ya ora cukup 100 juta rungokno anak. Mulane kuwi karo wong tuwa aja mamah kaya ngono kuwi. 150 juta kok ora gati anak, tur anak-anak saiki Bu, asa rabi ngono gupane rabine tok nyambut gawe rong patek iso. Asa wis bar rabi kok nyambut gawe golek duit ya rong iso. Sidane diawur karo ibu bapake ning kono. Bar rabi gawean rong patek iso ora patek iso golek duit. Sidane gur kelon tok. Asa wis kelon sidane duwe anak. Anak awake dhewe sanyak mbah to. Lah anak ngono lho kadang cah saiki rabi nglairke ngono wae kon ngedusi anake wae ra iso sidane sing ngedusi yo mbahe. Kon mopoki ra iso sidane sing mopoki ya mbae, nangis kejer sing ngomong ya mbae, nyanti-nyanti ya kintil mbae,
pengajian sing gendong ya mbae, eneng tole-tole sing nukokne ya mbae, eneng plendungan sing nukokne ya mbae. Lah mboke nyandi dolanan HP, lah pake mancing. Kon arep nglumpukke dhuwite kapan? Luwih-luwih putu ki nek sak mini-mini iki jenengan mawon kong wis diputu. Wong nyat bondo donya gak patek duwe ning ngemong putu. Jenengan nyelemitke dhuwite ning kene iki 50.000 karo 20-an kong. Karepe ya kudu duwen wong tuwa wis patek iso nyambut gawe. Ndelalah putune sak mini iki kong. Kakung, jajan kong. Kira-kira di 30 medun apa mboten kong? Tetep medun, ora mungkin ora. Lah wong ngono kuwi mboke bayek utawa mboke anake mboke putune kowe malah ngajani kok jaluk aku. Saged ditampa. Pramila wong Jawa mbah ki asik ditambah. Nenek ning Tawangan malah ge pokok. Rungokno anak kowe iki nek jawar wong tuwa gemati ya karo wong tuwa. Anak awor mara tuwa ulatmu ora patek padhang kabeh. Saged ditampa nggih. Nah, enten mriki nek masalah bondo donya sing penting wayah nyambut gawe. Dioyo ya ora keneng. Sing penting wayah glidik-glidik nyambut gawe apa sak lumrahe apa duwe ya ditanjakke dilakoke samestine ora duwe ya golek neh. Nek golek randang entuk ya utang sik ngono wae pokoke. Pokoke digawe nyaman ngono wae. Ora usah mbok gawe mrengkut bondo dunya iki malah mlayu tak omongi. Tenan niku. Pokoke wayah nyambut gawe wayah leren-leren, wayah ngaji yo ngaji, wayah salat, wayah ibadah. Kok sampean nganti gawean mbok tinggal napa niku ngaji ning ibadah mbok tinggalke golek gawean. Halah mergawe nganti lali ibadah. Ora nek sugih. Tenan kuwi ora nek wis sampean iso dadi sugih. Umpama entuk akeh yo ndang entek. Tetembungan duit setan dipangan demit ya guru nuwi tok. Lho iya, Pak. Entuk ndelah ya awake lara, entuk nyepeda akine tekor, entuk ndelah ya bani gembos, entuk ndelah ya rime niku ya pedhot. Ya ngono, kuwi dadi entek ae ngono ae. Tetembungan ora berkah. Nggih, nikulah sing penting pokoke awake dhewe pinaringan ganggas waras mugi panjenengan dalasan kula tetep manggih seger kewarasan panjang umur selamat manggih jenjemayem gampil anggenipun pados sanjang tedhuk rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun amin ya robbal alamin. Sholawat serta salam tetap katuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gandeng wonten mriki wonten Semar Kalimo Sodo Indonesia. Setunggalipun sholawat ingkang Jawa mawon. Eneng Tawang Anom, nggih. Nah, Tawang Anom deloken kuwi wong kadang kan yo mondoke dhisik yo ora. Arab gak patek paham. Lah kowe engke muni Allah ya Nabi salam alaika. Ngono kae karepe apa neh? Dadi kayak ana Jawa gen langsung iso ditampa. Gandeng wonten mriki badhe ngaji ngatur jiwa pituturipun Gusti Allah utawi dawuh Gusti Allah pituri Kanjeng Nabi ditancepke ning atine awake dhewe tetembungan kebon agung keagungane mulyane awake dhewe ning ati pramila sinau bareng kados tembung ingkang dipun tata dening para wali ingkang damel tembang tetembunganipun turi apa turi putih? Turi putih. Ya, sip tenan pokoke. Entrane ya ning rada dibawani ngono wae. Ditandur ning kebon agung. Pramila sampeyan kok nangkap neh. Sing nyawa njaluk Gus Idam siap. Engko sing gendel kowe dhewe.
ana cleret tiba nyemplung mbok kira kembange opo turi putih tesih sesarengan kalian Semar Kalimo Sodo Indonesia jenengan solawatan aku ngombe degan es mantep nih monggo turi putih niku nek dijelentrehke tembung nasihat ananging mboten kula jelentrehke mbok menawa engko akhir iso jelentrehke ya alhamdulillah nek ora yo ora sida kenging napa awake dhewe niki kok tetembungan siji kudu mlumpuk ngaji pengajian keneng apa awake dhewe kok eneng alam dunya kudu ngibadah manembah karo Gusti Allah keneng apa awake dhewe neng alam bebrayan kok kudu becik karo sekabehane keneng apa awake dhewe wonten ngalam donya kok kudu nglakoni perintahe sing kuwasa iki kados dalu niki keneng apa awake dhewe dadak kok ngaji kok sinau bareng sing tansah isi nasihat gen duwe laku becik tumindak becik gen ibadah manembah niku kok dadak ngono kan ngoten to wonten tembung Jawa sangka penjabaran bahasa Arab sing ungeling utawa tembunge ngeten eling sangka paraning dumadi nate mireng Pak niki mbok menawa nek Jawa Timur ora eneng kok sangka paraning dumadi tetembungane awake dhewe dadi kaya ngene iki sangka ngendi parane nyandi nek bahasa Arab inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nek dimaknani sak temene aku iki sangka Gusti Allah lan bakal balik marang Gusti Allah pramila awake dhewe iki sebab sangka Gusti Allah arep balik karo Gusti Allah eneng alam donya awake dhewe kudu netepi apa sing wis dadi aturan perintah wonten agama kagem lelampahan gesang ten alam dunya sing dadoske kamulyan wonten ngersane sing kuwasa iki napa kok kula matur sangka paraning dumadi cobi angen-angen jenengan kagungan bapak ibu ta nah sadurunge bapak ibu jenengan rabi ngono jenengan ten pundi delek nang pucuk pelem ngono dalah peleme ditegor godhonge dipakake wedhus katut kepangan wedhus kowe cobi ten mriki angen-angen gak tok Pak Bu pramila nenten tembung sangka paraning dumadi dijlentrehke wonten hadis arba'in niku nek sing pondok utawi madrasah nek Jawa dijlentrehke sangka para wali kurange apa dene kedadehane manungsa arupi banyu bening kawastanan Komo ingkang mertapa wonten Guwa Garba. Guwa Garba ki apa? Apa? Guwa Garba ki apa? Weteng. Weteng kok dalan bayi iki dalan bayi. Weteng. Manggon ngarep malah ceblang-ceblung.
40 dina dadi banyu bening sperma mapane ning Guwa Garba. Guwa Garba ki weteng cah saiki lho basa ora patek paham. Lho diomongi Guwa Garba apa kok kene wis jawab peteng kok nang dalan bayi jarene. Ambuh. Kapane kur dalan bayi. Arep barang, karep lek menapa ya karepmu ngono ae. Cobi niki mengke tembung Jawa niki rada diangen-angen. Sajroning 40 dina arupi banyu bening kawestanan Komo ingkang mertapa wonten Guwa Garba. Jangkepe 80 dina arupi geteh sak kempel. Jangkepe 120 dina arupi daging sak kempel. 5 sasi 6 sasi 7 sasi nungkepi daging kang mertapa wonten Guwa Garba sampun awujud manungsa. 9 sasi 10 dina lahir cenger mijil wiji sejati arupi si jabang. Lah nek ana wong Jawa ning mantenan kadang jenenge bubak nek lak njletrane kedadiane menungsa. Nek cah nom-nom yo apa luweh-luweh enek campur sari ketendang bubak. Wis ya ngono tok. Niku cah nom-nom kono nek kene wong ora enek. Niku. Lah, cobi pertama, kedadiane menungsa niku mau napa? Kaya awake dhewe eneng weteng 9 sasi 10 dina lahir cenger. Disebut para wali nyebute mijil wiji sejati. Mijil niku tukul, wiji niku ya tukulan bibit sing tukul arupi si jabang sing bakal neruske perjuangane awake dhewe. Mijil lahir cenger kae, mijil si jabang bayi pramila nek ning nggen kula mriku nek lahir cenger ngono dibancaki Pak Bu. Kene ya jenenge apa? Brokoan. Lho sebute Jawa wae. Brokoh sangka tembung barokahan, barokatun. Lahir cenger mijil wiji sejati dadi ya anak sing beto keberkahan. Pramila nek nenten nggen kula nek wetengan agek 7 sasi wonten niku jenenge tingkepan. Mriki ya eneng. Ya didusi ngono kae barang. Lah, kae rungokno nom cah nom ora gur nyulah-nyalahke wae. Sing wedok ibuke didusi, nyuceni elek olone ibuke aja nganti ketatrapan yang si jabang bayi. Pake didusi ala eleke bapak, muga-muga resik disuceni ora temancep sifat eleke bapak utawa ibu, ora temancep yang si jabang bayi. Nek ngen kula tingkepan mriku ngoten, kuwi ning kambil gading kuning ngono kae. Ijek digambari Janaka karo Sri Kandi Pak nek ngen kula. Niku namung gambaran panyuwunan. Nek lahir cenger lanang pangajab dadi Janaka. Wong lanang sing bener-bener kesatria tanggung jawab Pak. Wong lanang kok mletre. Wong lanang ki pangajabe wong tuwa dadi Janaka. Wong lanang iso nyembadani sekabehane. Omah-omah iso mimpin marang bojo lan anake. Ora kok wong lanang-lanang saiki. Lha dhisik wae gambare Janaka kok. Asa gedhe malah dadi sengkuni lho wis-wisan. Piye iki aku niku. Padahal wong lanang-lanang ora dadi Janaka, Pak. Wong lanang iku kudu ngono. Ora kok gagah-gagahe kaya ngono. Angger dikrubuti sayake wong wedok wis ndekem ngene wae. Wis ora sip tenan pokoke. Wong lanang ki imam, Pak. Wong wedok ki ora kena diatur. Wong wedok ngel kandhanane. Wong wedok ora kena diarahke. Ingu samatine ra sampe ganti. Yen sewu golek ganti kaya apa? Yen sewu. Lah pramila wonten mriki Janaka, nek wedok ya Sri Kandi, pangasape dadi wong wedok sing duweni budi pakerti sing becik. Lah pramila nek wis lahir cenger, nek lanang kaya Janaka tetembunganipun, nek wedok kaya Sri Kandi. Nek umat Islam kaya awake dhewe
agek papatan sing diwaca surat Yusuf kari surat Maryam. Nek Islam gambarane surat Yusuf atau Nabi Yusuf kali Siti Maryam. Wong Jawa duwe tokoh sing utama yaiku Janaka karo Sri. Pangajape apik sekabeh. Ane lahir Cenger Pak Mijil, awake dhewe wis lahir urung? Ya wis wong wis tuwek kaya ngene kok urung lahir ya. Mijil berarti awake dhewe wis kedadiane awake dhewe niku lho wis lahir ning alam donya. Ora mila niku lahir Cenger brokowan, asa wis lahir Cenger nek para wali gawe tembung utawa sing digawe tembang Kinanti, kaya bocah cilik jenenge Kinanti iku ndek makna cilike jek cilik lahir Cenger yo anakku lanang tenan Kinanti kapan ndang selapan kapan ndang 28 kapan ndang 38 iki wis miring kapan ndang mengkurep kapan ndang berangkang kapan ndang paut kapan ndang TK. Pramila tembung Kinanti dienteni ndang gedhe. Wong Jawa duwe pengudang. Nek umat Islam lahir Cenger nika disolawati utawa akekah ngoten nika mawon nika diwacake sholawat al-Barzanji digudang-gudang muga-muga ketatrapan sifat kaya Kanjeng Nabi. Islam nek wong Jawa digudang-gudang anak lanang dhewe anak wedok dhewe aja pijer nangis wae besok gede pinter mergawe. Kudangane wong dhisik awake dhewe gen pinter mergawe. Pramila awet cilik teko tuwek gur glidhik wae kerja wae sebab kudangane pinter nyambut gawe. Dhisik mbokku tak omongi kok nek ngudang aja pinter nyambut gawe mbok aku ya ngono. Lho nggih, dadi nek mbok kula riyen niku kula TK niku kula diwarai lagu sing saiki gek eneh. Ngeten. Bung haji kowe arep. Lho, nate mireng. Iya, tahun 80-an. Ora melok-melok kowe, ora iso kowe. Lah kok nganggo topi tak sawang mundak peni. Aku arep dolan yang prapatan sangu sate ayam sepiring tek sepisan. Dhisik lagune iki. Lah kae Pak Guru rawuh ngasta buku sajak mesem guyu mergo seneng karo aku. Pak Guru kok gagah mimpin bocah-bocah sing sregep sekolah putra putri padha munggah nyang kelas loro kok bodoh ngalungu ambel lulu kaya kebo ginak-ginuk ora kaya siawakku kuru mbok yo eben janjine ra kurang mangan. Cilik ngudi pinter besok gede dadi ustad tenan dadi aku. Iku dadi tengane mbokku ya ngono. Yen sewu. Lha saiki ora kok cak wong ndek anak saiki ora kok dilagok-lagok ning ngono kuwi kok. Lagune malah sing tren, pamakne lagune sing campur sari. Lah wong ambek momong kok gendinge kok sayang ngene kae. Sawangen rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe. Lho kowe yo iso to? Ora to. Lho niku lagu-lagu kuwi kan lagu-lagu gak masuk akal. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe sing elek gunung bledos tak jak ngopi matek banjir bandang tak seberang ya ora sido pacaran kowe nek koyo iya oh lho
gunung bledok nek kancane mlayu kok malah arep ngajak ngopi. Mati. Lagu saiki iki nyun sewu, Bu. Ora neng maknane blas kok. Kaya-kaya gurangger ngono wae. Sebab iku kata-kata cinta kan ngoten. Lah nek dhisik kan mengku makna, mengku ngilmu kaya turi putih, lir ilir, kaya sekar gambung ing catur, kaya mengku makna. Lah saiki lagu seloke sing sampe saiki tak goleki tafsirane gak temu. Iku eneng lagu ngene. Yen liwat aku kelingan. Iku aku jek rada masuk akal. Nek liwat aku kelingan sebab eneng siire ngeten. Gubuk kae biyen tak nggo leren. Toe-oe deng-deng ngono kae. Toe-oe deng-deng. Aku jek nyandak. Lah osane iki neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Oh ayo terus aku angen-angen lah nek rondo apa ireng aku ndak ngono tulisan ireng oga tok to Pak wis mumet rasane lagu saiki aku nyun sewu pun kula bacutke mengke gen mboten kawengen kinanti nek wis dikudang-kudang wis SD wis anyak SMP anyak SMK jenenge mapan tingkatan uripe awake dhewe sinom awake dhewe senom dereng wis sinom pramila disebutke sinoman cah nom-nom sinoman cah nom niku nduwe sifat ya kaya ngene-ngene iki cah nom iki kaya mburi barang kae kuwandanane ngeyel nggugu sak karepe dhewe nek njaluk sak jet sak nyet kaya anake dhewe sing SMK ini Pak dikuwongkon ya ora patek mangkat iku cah nom-nom ini lah kok jo meneh cah lanang lah bocah wedok SMP lak wis SMP to SMK nek tangi gur kon lempiti kemul nyapu karo isah-isah kuwi ora mangkat bocah etan kuwi nek ora roh cah saiki jenenge sinom pramila Mbah kowe nek ngopeni anak kok ijek enom Bu nek kowe ngopeni anak kok ijek enom kok kon kaya pikirane awake dhewe tuwek gak dadi sebab agek mapan sinom nek wis bar sinom wis anyak pemuda awake dhewe kan wis bar pemuda niku mungkin duweni sifat jenenge asmara dono asmara niku rasa kasih sayang dono ki weweh anyak mempunyai rasa kasih sayang cinta kelawan jenis sing wedok seneng wong lanang sing lanang seneng wong wedok tekaning rabi jenenge mapan asmara dono anggere sanyak mapan asmara dono iki Pak tai kucing iki rasane coklat tenan lah nyatane gunung bledos dijak ngopi lho banjir bandang wis disebrangi lho ini ra kondang weneng lho sebab nopo ya akeh asmara dono luwih-luwih sasaiki diarahke wong tuwa gak gelem ora tole pomo kowe iki entuk jodohno sak liyane kae apa ora gelem no apa ora yo iso to nek iso aja kae nanti iso asa ora le pomoke tak entukne kae ngono piye wong yo kaya ngono ben dhewe malah ngono kok lho niku iso anak saiki lak ngoten pramila mangeling-eling iku jenenge sinom ning kono wis ongel judeg tenan open-openane lah dek ora Jumat iki mang ya libur Setu ya libur pamane Setu Minggu ya libur lah wong gur kon ngewangi gaweane buke karo ngewangi gaweane pake ngono nek jenenge cah nom iku ya ora mangkat melek teko jam 1 jam 2 wagek mulih turu sing bapak ibuke wis esuk tuangi ndang ngopo-ngopo ngono wis nganti kerja wis mulih sing anake jam 11 aja egeng tangi linggo ning ngarepan prok cekelane karo ngombe wedang ora judeg piye rasane kaya ngono kuwi coba
jenenge si pramila jenengan nek duwe anak enom ora sambuke bidrek. Sing penting awake dhewe ngakon ngono wae. Lah kuwi kowe gur dikon jane lak ya enak to. Le, aku kok terno jagong ya. Ngono ki duyu-duyu, ya Bu engko tak terne ngono ya ora meneng ae. Ibuke wis salin wis ngopo-ngopo. Kowe iki gelem ora? Nek gak gelem aku tak bareng rombongan. Yo yo. Bocah kidul masjid kuwi lak ya ngono lek dikongkon. Yo yo ngono kuwi. Nyang buke kuwi yo yo ngono kuwi. Wis mranget HP-ne celuk. Sok nyetar sepeda iki apa doya apik teng. Ngong wis anyar ngono tok. Asa buke mapan ora to lele mboyo sing apik ngono kok ya alon-alon gini. Lho ya kok yo bocah kidul sing nemen cah kidul kuwi kok. Nyun sewu. Iki jenenge si nom. Ora usah kaget. Awake dhewe nek ngomong anak jek enom, nyat sifate kaya ngono, tekaning asmara ndono. Nek wis asmara ndono niku mengki berarti wis wani rabi. Nek kaya aturke kula ndek wau. Awake dhewe wis rabi urung? Berarti asmara ndono wis. Nek wis wani rabi niku mengke duwe sifat jenenge dandang gula. Dandang ki lumrahe ning pawon, wireng, reget. Ning nyimpen gula. Mangiling-ilingen. Nganten anyar urung di anak we piye kon manas wegah nek ireng. Gerakan nyapu kerja bakti wae piye nggawa sun cream. Wedi nek gosong. Urung di anak. Alah, engko anggere wis anyak mapan bar asmara ndono niku wau wis anyak ndek anak, sitok anake sakmene. Kesundulane sakmene neh. Wanyak gede semrimpet telu njaluk jajan. Kowe arep ning omah ngono wae. Alah, engko mesti mung ngene. Tek jare ning kerja-kerjaan ngono ya, jane apa meneh ngopo gelem. Niki mengke tetep gelem nyambut gawe, Pak. Ora mungkin ora. Pramila anak-anak niku nek wis wayah rabi, engko teko mongsone ya bakal iso nyambut gawe. Pramila Mbah. Nek ngomong anak mantu sing longgar, ngomong anak mantu sing jembar, aja kudu kaya jenengan. Lan jenengan dadi maratuwa wong tuwa kok anak saiki kok mbok padakne anak dhisik. Ya ora dadi. Awake dhewe Mbah, jenengan kok awake dhewe nek awake dhewe aku melu, aku gak melu. Jenengan iya lah aku wong lanang kok. Jenengan iku lho Mbah, dhisik rabi wis iso nyambut gawe. Asa bar rabi kan kelon. Anyak lekasan ngono kae Mbah, anyak ngono kae. Wetenge ae lho, wetenge gedhe wae. Tinggal nyang Tegal, gendong suket, gendong kayu. Zaman awake dhewe Mbah ora apa-apa. Sehat, kuat. Lah cah saiki anyak mulai ngono kae. Gurening kamar wae, gur dolanan. Sidane wong tuwek ya nyapu dhewe, umbah-umbah dhewe, isah-isah dhewe. Nek jenengan dadi wong tuwa ora longgar, mesti jenengan paling resula. Ndelok mangkat nyambut gawe sawan. Agek mangkat to, Dik, yahene. Iya kok, Mbak. Lho, yahene wae agek mangkat nyambut gawe kok, Mbak. Lah jane iki nggon aku ya wong akeh. Lah ning wong nek apa-apa wong tuwek kabeh jenenge anak ora gelem nyambut gawe kok, Mbak. Lek. Aku ki somben ngono piye to, Lek. Wong tuweke kaya ngene. Apa-apa nek wong tuwek ora nglakoni. Umbah-umbah ya wong tuwek, isa-isa ya wong tuwek. Jane ya anak pirang-pirang jumleger. Wong wis sakmono-mono gedene wong tak nyambut gawe kaya ngene. Sudah nyewangi. Modele ya eneng wong ngono kuwi. Eneng. Oke lho, Pak. Mara tuwa iki kadang malah ngomong-ngomong kita goleki anak. Ngono ki silok mara tuwa ki ya kadang ngono ngendelake, Dik. Nek jenenge awor anak lah ya wis sak omah to. Ngono ki manglos Mbah jenengan niku. Wong jenenge anak ya ki asma dandang gula ki mau kok to sifat anyak munggah nyang Mas Kumambang niku kok. Pokoke anak ki nek wis awor dadi siji, panganan ya ndang dipangan, sabun ya butuh jiko, apa ora usah neko-neko. Lah kadang wong tuwek iki open-openanmu yo ngel ora karo-karuan kok.
Lho tenan lho, Mbah. Lho tenan niku. Seloke wong tuwek yo open-openane angel karo-karuan. Anak mantu wis mangak masak, jangan. Biasane mbah iki nek gene dudoh ya dikeki dudoh, wis jangan bayem dikoki napa jipang apa kancang apa kono, wis digorengke tempe, wis eneng kerupuk, wis ditutupi eneng kono, karepe nek mangan garek jiko. Ngono seloke maratuwa ki ya ora Dik. Malah nyang warung tuku sarimi. Ya ditekoki nyang bakule. Lah yahene Dek tuku sarimi nggo apa neh Dek? Arep tangge sarapan kok, Mbak. Lah anak wedok ora masak. Jane yo masak, Mbak, kangge wis mateng. Lah ning piye wong tuwek ora ditawani apa yo langsung arep cermat-cermut. Iya nek iso, nek ora. Seng iku lak gawe molo to malahan. Ruwono mbah-mbah kuwi. Openi anak iku aja ungel-ungel. Wong kok sultan-sultanane ungel ora karo-karuan. Nyun sewu. Lah kadang yo gadang kala kok. Nek cah saiki kok karepe isuk tuwangi, ndang resik-resik, ndang umbah-umbah, isah-isah, nyapu, resik, masak, jangan, godhog banyu, rampung, anake tangi, wis resik kabeh, garek ngedusi, wis eneng banyu anget. Kuwi lak karepe jenengan. Anak saiki gak, Mbah. Anak saiki tangine bareng anak, umbah-umbah karo momong, isah-isah karo momong. Engko kadang wong tuwek malah gadang kolon neh. Lah iya, lah esuk ngono ki ya gendang tangi, asa-asane mbalah rewel anake. Krusen ngono wae. Wong tuwek kok open-openane malah angel kaya ngono ora. Kowe iki sing mbok jakake anak apa tanggamu? Barno ngono kuwi. Nek wong tuwek wis nyambut gawe ya ngono wae. Ora usah ngurusi urusane anak. Kadang yo peh ora masak, peh ora jangan. Wong sego wis dijeglek ning mejiko mateng. Ene janganan gak jangan, gorene ngarepan dolanan HP. Ngenteni sayur. Sayur teko iki. Titit tuku sayur jangan 10.000 wis kanggo sak omah. Ngono kuwi sing tuwek ya kadang muni. Lah iya, lah wong janganan wis duwe pirang-pirang, ge 10.000 timbang tuku jangan mbok ya dirawati, gelem jangan dhewe. Apa tuku, apa tuku. Ngono kuwi sing marai kleru wong omah-omah, Mbah. Arep tuku barang kene, arep jangan barang kene. Nek jenengan purun mang maem, nek ora purun yo wis. Engko ndak ndadekke salah tampa. Saged ditampa? Apa? Lho niku kenyataan urip. Wonten mriki wonten sifat napa? Mang yakin wong ki nek wis rabi duwe anak bakal iso nyambut. Yo tak baca titik wis setengah 11 jam. Jam biasanya dugi jam pinten? Jam 3. Sesuk rasah rene neh iki. Nggih, ngapunten Mbah Sari. Lah niki njaluk jam 3, Dik. Lah nyelosene kaya dalang wae ora. Niku nyun sewu. Kok tak bacotke. Asline niki kan gandeng cenenge nggih, mengke dugi syariat niku kula jlentrehke tembung 11 tembunge maca 4 niki wau. Kedadiane menungso. Pramila uripe awake dhewe niku jebule gelise kaya ngono kan ngoten mengko burine. Kula bacotke riyin. Bar dandang gula, wong niku nek wis wani rabi duwe anak tetep iso nyambut. Nek wis gelem nyambut gawe, nyun sewu Mbah. Anyak umure 30, 35 teko 40 niku duwe sifat emas kumambang. Emas ki benere klelep ning kemambang, kepengin ketok hasil ndang eneng, kepengin ndang ngene diketok-ketokke. Anak mantu melok maratuwa iso nyelengi tuku kulkas ngono wae. Iya ya pameri nyang tangga teparo. Lah piye Mbak ngene iki tarewangi nyelengi ora rewangi nyelengi ya ora iso. Diomong-omongke. Sebab duwene sifat maskum mambang, kepengin ke tok iku nek masalah bondo donya sifat
Nyun sewu Mbah. Mbah, jenengan nek ngopeni anak mantu umure 30, 35 teko 40. Mang jembar longgar swabar. Sebab anak mantu nalika umur sak mono-mono kuwi bisa open-openane yo ngel. Kadang wis awor mara tuwa ngono malah masak dhewe. Sak omah ngono. Nggih. Monggo ningali kucing gancet riyen nggih. Monggo. Lah iya. Tok jenrahke teko Asmarandana kok yo ning kene yo kucing barang melok gancet iki ning kene. Sembah niki pun Asmarandana liwat niku mengki Asmarandana dandang kula terus maskum mambang pramila Mbah nek jenengan duwe anak mantu kok umur 35 40 medun 35 medun iku sifate jek atos sifate jek kaku pengen menang dhewe sebab nopo isih duwe sifat maskum mambang mangeling-eling wong omah-omah niku rentan dalam godaan iku umur 30 teko 40 anggar umur 30 teko 40 kok godaan ini iso kalis tatak tetek bakal tutuk leh omah-omah amin ya robbal alamin pramila kon nyinaoni agama kon balekne karo Gusti Allah ngaji kon balekne karo Gusti Allah eneng masalah apa balekne karo Gusti Allah niki mengke sebab gandeng jane karo ibadah manembah dhateng Gusti Allah lah nek wis teko wonten mriku Mas Kumambang 40 punjul 45 nyak 50 kados kula matur mapane awake dhewe nek umure 45 munggah tekaning 50 niku mengke disebut duweni sifat pangkur. Mas Kumambang ilang pang-pange ngukur pikirane wis bercabang. Lah ya anakku kuliah iki sedaya saya ketemu judune sedaya ngleboni SMK barang kene sing penting sapine dosek wis ora apa-apa sepeda sita iku dosek wis ora apa-apa sing penting anake sing penting anake sing penting anake sing penting anake pikirane wis anyar dewasa umur 40 munggah Pak jenenge pangkur pramila nek wong Jawa anyak pangkur 50 jenenge 50 munggah niku mengke jenenge mapan wonten durma. Durma niku munduring mangsa awake dhewe anyak tuwa. Lah 50 teko 60 niku wis anyak diceluk mbah. Pramila 50 kon sering ketunan. Ateges wong kene wis umur 50 apa-apa gen-gen disetir anak-anake ngono kondang ibadah manembah karo Gusti Allah tekaning sewidak ora 60 ning sewidak sewanci-wanci tindak pramila wonten durma niki mengke wis anyak sepuh durma mundure mangsa nek wonten bar durma bar sewidak niku mengke wonten mapan gambuh niku gegayuane sepuh wis rampung anake wis mungketas kabeh awake dhewe anyak gambuh lah ragane wis ora karo-karuan rasane mbah nduk aku ki anggar mlaku nyang rono ngono wae awakku wis ndredeg ngono wis anyak gambuh niku ragane wis tuwa wis anyak rusak pramila kon wong tuwa kon gemati nyang anak sok mben anak gen gemati nyang wong tuwa pramila nek anak age elek ya ora sah mbok elek sumbene awake dhewe wis mapan gambuh wis gringgingen kabeh ora karo-karuan rasane arep mlaku ngono wis dadak gawa pentung sidane ya gur nyeluk anak nek umpama anake putune jenenge Vita ngono lak ya nyeluke make Vita lak ya ngono to lah iya make Vita make Vita apa kong lah dhisik gemati yo digemateni anake lah aku iku dek kaya ngene ngono lah piye kong maem ya kong ya cangkemku pahit ra karo-karuan lah
Lah nek nu piye? Gawe wedang legi apa piye, Kong? Lah nek tekan gelem, Kong. Gelem. Aku nek tekan gelem. Anake gemati kok ya. Nggih ta nek anake gemati ya di lah piye to kok mbah kuwi. Ndedeg-ndedeg ngono kok. Nduk, wetengku rasane sebah ra karo-karuan. Apa luwe ya nduk ya mamane. Nek wis tuwek sing dijagake nenek anakku gemati, insyaallah ya enak kok. Mulane dadi wong tuwa rungokno. Nek agek gedeng anak aja nganti duwe tembung elek utawa gedhingi. Iso-iso anak sing mbok gedhingi sok mben ngopeni awakmu. Nek nganti sing mbok gedhingi anakmu terus kowe lara, gambuh. Nduk, Mak Evita. Apa tak kong? Ora sida. Nduk. Ngapa? Ini pawan kan umbah-umbah. Jaluk apa? Ora njaluk apa-apa kon. Sire arep njaluk degan ngono. Lho, degane takone kene nang diombe. Elah. Gusti. Endi anake ya kaya ngono. Malah keloro. Lah nek keloro ndang mati ora apa-apa. Lah nek nganti suwe pramila gemati karo anak. Wong kadang wong tuwa ki ya rewel. Kadang wis gadasi nyanti-nyanti, anake agek umbah-umbah diceluk, "Mak Evita, tah apa to Kongkong? Aku njaluk Dede." Sidane goyang kursi dedekke. Agek balik jerengi wis diceluk neh. "Mak Evita, tah apa kok wis panas balik linggoh meneh." Wis tinggal jerengi rampung, wis disetelke TV, ijek bengok neh. "Mak Evita, apa to Kongkong? Aku ngombe degan." Iki kok nanti anak mantu galak. Dhisik mbok gwetingi terus ngopeni mengko diundha mono. Agek mbaka kok linggo kene njaluk wedang teh ngono edite koyo, "Mak Evita, apa to Kong?" Njaluk, "Lho Kong, teh kene." Rasa ngak kaya ngono kuwi. Ambek mingkir ki yo ngomong, "Ngono iki yo ngelingi jaman semono. Apa-apa anak sing adoh, nyatane loro sing ngopeni yo mung ngene." Saged ditampa. Muga-muga gak ndek anak mantu galak nggih. Tur dadi wong tuwa sing longgar jembar nggih. Awake esuk ben genah mapan wonten gambuh. Nek wis gambuh niku wis ragane entek. Mangan wis ora seger, degan wis emoh. Wis wae wis emoh kok. Wis jek. Garek balung tok. Amber. Kakung. Makmi ya kok. Lah mimik degan. Aku wis emoh. Lah lemah. Asa wis ngoten anyah ilate wis garing, untune garing, lambene garing, guneman wis ora patek iso. Anake padha mlumpuk kabeh. Kakung, sepurane ya kok aku anak sing adoh ora iso ngopeni. Halo, sing sitok maca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamin kesate mati
jenenge megat roh. Megat niku pedhot, roh niku nyawa, oncate nyawa sangka raga. Pramila tembung sing nomor 11 sing keri dhewe maca pat pocong sangka tembung di pocong. Saiki awake dhewe teko ngendi? Pangkur wis, Durma wis, iki meh mapan gambuh. Bar gambuh megat roh. Berarti kul kena saundak-undakan nil. Lho niku nyon sewu. Niku pasti kok. Pramila padang bulan kanggo majelisan, kanggo lakon-lakune awake dhewe becik, kaya nek ditandur ning alam kubur, sok mben gen tukul kenangan, kenanga, kenangane urip sing becik sing apik. Pramila nderek zikir utawi nderek majelisan padang bulan mriki, jiwane, ragane gen becik, apik, sekabehane kados tembung awal. Ana celalah kok dadak melok. Ana cleret tiba nyemplung, mbok kira kembange apa? Ngono nek mau. Nek wis nyemplung ana cleret tiba nyemplung. Nek wis mapan wonten gambuh, oncate nyawa niku kaya cleret kae, Pak. Set mati. Nek wis mati tiba nyemplung, cemplungke lemah, lir kadya kaya ditandur. Lah nek wis ditandur ning jero lemah, tukule apa? Tukule kembang kenanga, kenangane uripe awake dhewe apik apa elek. Nek apik ya tuwuh kembang kenanga sing wangi, nek elek tuwuh kembang gaceng. Lah dek ora karo tunggale ora tekokan, karo maratuwane ra patek mathuk, karo bojone gualake ra karo-karuan, menehi gun nguneni wong lanang, gur plerak karo wong lanang, delalah mati. Sing wedok sing mati, sing lanang rabi meneh entuk gemati. Asa wis mati ning kono. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Eneng sing mati eneng digubur ning andike. Lah iku ora lek dina kae. Iso lho aku pada dina. Bibi zaman semono ya uripe. Lah kalau maratuane ra patah. Apa iso? Yo iki lho wis mati 5 tahun ijek dirembug eleke. Lah karo bojone ora apik kowe. Lah mati ki patut bojone wae kondangan. Apa iso? Utang malah gelem nyaur bisa. Loh, sebab lakune elek, tukule yo elek, ijek dielek-elek meneh. Lah, dhisik nganti gedhe karo sing lanang ki ngopo? Dhisik duwe simpenan meneh. Loh, elek ijek ditutur-tutur ning wonge wis dadi lemah. Pramila padang bulan iki wadah kanggo manembah, kanggo lakon lakune becike awake dhewe, sok mben nek empun kapundhut gen tukul kembang kenanga. Lah iki sapa? Iki anu Mbak Farida, Pak Bu Farida kae. Iya, kae ngajine lho Bu. Awor aku dhisik sregep ra karo-karuan, anggere entuk senek ngono mesti dikeke aku dek Bu kae lho. Apik to? Tenan lho Bu Farida ya pomong golek ning wong Tawang. Pundi niku wau? Tawang anom ki ongel nyang bojone we biyo-biyo gemati ra karo-karuan karo maratuwane we ngungkuli kaya wong tuwane dhewe. Lah gemati sekabehane ndelalah ya agek umur swidak pira ngono ya wis ninggal. Ya muga-muga kasuwargan wong kok apike kaya ngono ae. Lah didongake ning nek sing elek memang tetep dirembug eleke. Pramila padang bulan iki papan panggonan kanggo njikuk kaweruh, kanggo golek ngilmu, kanggo lakon-lakune awake dhewe sok ben gen tukul kenangan nalika tekaning mangsa pocong awake dhewe ninggal kebecikan. Iki wis jam 11:30.
Oh tenan. Pokoke sing baku wekdal niki kula jlentrehke eling sangka paraning dumadi. Perjalanan siji mijil kinanti kowe ki arep nyandi urung rampung kok. Kinanti sinom asmarandana nggih dandang gula mas kumambang pangkur durma gambuh megatruh pucung awake dhewe wis teko gambuh pramila ngati-ngati lakon laku tumindake sekabehane umpama dawa wektune ngoten tak jlentrehke keneng apa kok salat sak suri salat kok dadak wudu kok dadak raup ngono ya tak jlentrehno ning gandeng wis 11:30 deganku wis entek blasok mulane kon ngombe wis semoh mau pramila sing baku wonten mriki dipun temeni ngajinipun nggih dipun temeni lakon laku becik sing anak rungokno nak api o beci o karo wong tuwamu wong tuwa utamara tuwa siji nomor loro dadi wong wedok gemati ya karo wong lanang iso ngomong wong lanang hormat karo wong lanang aja cerewet wedok kadang karo wong lanang wongnya anggere wis sanyak isih ketok ayu raine rada lincip alise rada kandel irunge mancung kocomotonan yo galake ra karo-karuan Pak pokoke model kuwi kok wis jembar longgar wis irung kebacut le nek golek rasa ayu-ayu ya tenan golek ayu-ayu ora tatak ora tetek mati nom kowe tak omongi pun sing baku bismillah ditambah-tambah kebecikanipun insyaallah ndadosaken kesaenan keberkahan kesangkulalan panjenengan amin amin ya rabbal alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil ya rabbana wa ya kana sallallahu alaihi wasallam siratal ladzina an'amta alaihim amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakina dan yuafini ama kafu masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah wa bi barakati nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati auliyaika wa masai fi hadhil qaryah. Allahumma ya Allah ij'alna ya Allah minal muttaqin minas sholihin minal mukramin. Allahumma anta ya khairul fatihin iftah qulubana min ahlil khair wa aftah quluba ahlana min ahlil khair ya khairur raziqin urzuqna istiqomatan fi ibadatik. Sallimna ya Allah wa sallim ahlana min fitnatil hadza zaman wa khrisna wa wakhris ahlana min fitnatil hadza zaman. Allahumma ya qadil hajat ikti kula hajatina wa yasir fi hajatina wa balik fi hajatina ya sami'a du'a ya mujibah da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisilil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wa ya kana stadina suratul mustaqim suratul ladzina an'amta alaihim amin. Kathah kula matur tetep enten jaja cerewet ingkang boten beranani penggalih kula nyuwun agung ing pangapunten. Akhirul kalam Allahumma fiq ila wa mitariq wa litul inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.